Ayem seneng. Tek seneng kenapa? Lho ora gene ya. Kenapa? Paribasane ngene iki kowe nek ora ditanggap, ora ditimbali karo Pak Biyanto, Noma mesti merongos lunga-lungu. Lunga-lungu. Heeh. Mbasan ditanggap timbali karo Pak Biyanto. Paling ora ngene iki wis nyicil ayem sik. Wis ayem. Lho iya ngono. Wis seneng. Lho nek ora kene ya. Dadi jagan sesuk nggo nglunasi Bang Mekar wis ana ngono. Iya angger main mesti nggo sore iki le. Lho ya to, iki mau kan walang kekek. Iya. Tak terusno ning dol tinuku. Dol tinuku. Aku sing dodol, Aku sing tuku. nek ra ndek dhuwit, Utang. lho. Wong andalan utang iku lho. Lah ndara kembar tuwekane ya. Lho. Ya nek ra duwe dhuwit iki usaha. Ngono lho kok iso malah andalan utang. Usaha piye? Lho, yo nyambut gawe ah. Lho. Nyambut gawe iku nek ana gawean. Nek gak ana, Sing penting ora usah pilih-pilih. Nyambut gawe apa iki pokoke dilakoni sing penting halal. sing penting apa? Sing penting iki untuk duit, sing penting halal. Oh meni halal halal. Ya kok iso. Ayo dol tinuku walang kekek mang businden dhewe. Saiki kowe karo aku. Oke. Lho ya to, nyambut gawe ning galeng apa kae nandur rawe ning galengan. Apa iku, Pak? Nyambut gawe bebarengan. Oke. Sore iki le ana hiburan. Hiburane
ketopraan. Cocok dadi aku an kowe ya melu an. Iya. Ya to? Acarane kanggo mantenan Kula dongake mugi sehat kewarasan. sapa sing mbok dongakno? Sing kagungan damel iki. Pak Bianto. Pak Bianto. Heeh. Ketoprak ele Trimanggala budaya. Sing dipimpin Bapak Sukono. Mijil saking dusun Turirejo. Tanggapane murah cukup titik babon 5. Lah dalah. Kowe aja ngawur ae. Ini ngawur napa? Kowe iki ngucap kok anggere jebles Lho sing ae. ambil jebles ya sapa? Warga Nglempung iki wis apal, wis gamblang, wis paham. Ibaratnya wis ngelotok. Lho bangeten no jaman kowe urung ana ning alam donya, isih nang ngawang-awang, urung tak angen-angen, urung tak cithak. Iki warga Nglempung wis nanggap Trimanggala budaya. Lho, Berarti saurunge kowe duwe cita-cita. Walah, kok tegese bangetke ngono lho. Lho, iki neruske sejarah ngono. terus ke sejarah. Zaman biyen iki bocah wis nderekno Bupati Kaseman. Iki yo nanggape warga kene ya iku. Ya, Barang Bucebes apa ki gawe dhewe. Gawe dhewe. Yo tetep ketoprak iki. Tetep ketoprak Mulane iki. warga kene wis gamblang perkara standar hargane Trimanggala. Lho kok malah muni-muni iki jenenge apa nanggap toprake pitik babon 5 menjatuhkan harga martabate wong seni kowe. Ada menjatuhkan kenapa? Lho Mosok pitik babon 5 kena nggo nanggap Trimanggala budaya. Lho kenek ah. Carane piye kok Lho iso? carane. Heeh. Pitik babon 5 Heeh. didol sak kandang-kandange. Sak apa sak pekarangane didol ora iso nanggap toprak. Walah nek ngono ya ora trima malah iso susuk kena nggo nanggap seminggu ah. Lah nak Iya. pekarangane genep setengah hektar. Iso nggo Omongame nanggap kowe ya. 10. Aku iki le mung trima dagelan. Apa? Ya. Tanggap apa kok nyambut gawe ning panggung hiburan. Bayarane le cukup lumayan. Sesuk kan nek nggo bayar cicilan. Ya apa ora? Heeh. Paribasane suwe ra jamu, jamu godhong tela. Kenapa? Suwe ora ketemu maneh ning daleme Pak Bianto. Ha iya to. Nganggo celana rupane coklat. Muga-muga Pak Bianto sak keluarga diparingi sehat walafiat. Amin Allahumma. Amin. Nganggo celana rupane putih. Muga-muga keluargane Pak Bianto diparingi rejeki sing akeh. Amin Allahumma. Amin. Nganggo celana rupane rada ireng. Muga-muga Apa? keluargane Pak Bianto diparingi ati sing seneng. Amin Allahumma. Amin. Kowe melok ndongakno ah. Aku ndongakno sing nanggap kowe ya melu ndongakno. Melok ndongakno. Lho iya. Kaya lho. kowe. Lah iya ngono kok iso. Nganggo celana. Alah. Celana wis dienggo wong kok malah mbok nggo ae. Wis tak nggo, jonggo. Liyane. Liyane apa gak ana? Menek klopo. Alah. Panas-panas menek klopo ciblok bongko. Gawe boto. Ya gawe boto. Ya. Iso piye kowe? Gak iso. Lah ora tau nek gawe boto. Ora iso, ora usah omong. Apa cah? Ora iso gak boto nek ngomongno gawe boto. Tuku nangka. Duwe dhuwit. Gak duwe. Lah iya ora sangu nek tuku nangka. Bayaran agek sesuk, nek imaini urung bayar. Aku arep parikan kembar kowe. Ya ngono ndang parikan kok iso. Nganggo celana ditotoli pitik. Terus Pak Bianto njaluk dhuwit. lho. Kowe iki jane ora genah blas kok. Ora genah piye? Parikan sing apik ngemu donga, ngemu pitutur. Lah mau Lho kok gak malah parikan piye? nganggo celana totol pitik
Pak Bianto njuk dhuwit. Aja ngono. Para akeh aku kei ya. Modelem. Iya alhamdulillah. Iki ngerti acarane ora kowe le. Acarane wis jelas. Angger ngarep ana wit gedang. Jenenge apa, Pak? Tarup. Tarup. Heeh. Ya ngantenan. Oh, ngantenan. Nek ana omah bukaan, ngarep omah ana tamu pirang-pirang, tur ana tarupe jenenge mantenan. Oh, mantenan. Utawa unduh mantu. Oh, ngono unduh mantu ya iso. Lah nek ana omah bukaan, ya tamune pirang-pirang, ya. Lho, delalaki kok ora ana tarupe? Mesti wis ketok nyoto. Heeh. Nek iku sunatan. Oh, ngono ya. Kowe kok apal iku lho. Apal lah kene. Wah, melok ndagel gek 3 sasi kok mudeng kowe. Lah nek ana omah ora bukaan, biasane ya tutupan. Tamune akeh. Ngarep omah ana geluk jejer-jejer. Oh, iku wis jelas. Apa? Kowe mati. Lho. Seneng nek aku mati kowe. Lah nek ra seneng kenapa? Lah nek ra seneng kenapa? Lho. Apa untunge nek aku mati kowe? Lho, aku iso golek Pak Anyar sing sugih. Wah, anak ngene ra ngerti ngono tak balekno asalem kowe. Tok beras. Kowe iki kok lho kok malah pamap mbok ijolno beras iki piye bocah? Ayan. Lho, timbang kowe rono rene golek beras, mending kowe tak ijolno beras. Ketoke kok masuk iki ya. Masuk. Dadi timbang aku ngalor ngidul ngetan ngulon golek beras. Ayo. Terus alung aku tak ijolno beras. Napa? Kowe rak nganggep peh aku tuwek iki mesti ya kepenginem aku ndang mati. Ya umume ya, Pak. Umume. Dulu Ra iso. Kok ra iso piye? Aku ra iso mati kok. Semua makhluk di alam dunia pasti mengalami kematian. Ati ana di alam dunia. Bocah cek omong anggere becodot. Alam donya cek alam dunia. Omongane setengah Jawa, setengah Indonesia. Ora wong Jawa ora, wong Indonesia ya ora. Dadi kabeh apa ki makhluk ing Gusti ning alam donya mesti mati. Ning aku gak mati. Lho kok ora mati? Lho KTP ku seumur hidup kok. Lho. KTP ku seumur hidup kok. Iya piye? Lho. Sesuk tak gantine. Tak gantine. Arep mbok ganti apa? Kemet wafat tanggal 20 Oktober 2025. Sik kowe tau tumok ana wong mati cek dirancang dikira-kira matine tanggal 25. Ora masuk ukil lah ngono jenenge. Ora masuk akal kok. Ora masuk akal, mati kok dirancang. Donga dinonga muga-muga apa paringi panjang umur, rezekine lancar. Lah kowe ben sida rabi, lah nek aku ndang mati sapa sing nakokno sesuk malam Minggu. Potongam. Pilih ampun. Elek-elek lah ngene jenenge Pak Ije mikir nasibem ya. Kowe mikirno nasibku? Ora mikirno piye. Lho. Paling ora iki paribasane kae lho. Napa? Krungu apa ora Pak Ustad nek paring dawuh? Piye? Pak Yai nek dong maido kasanah. Ngomong piye? Wong tuwa siji, Iya. iku iso ngepenakno anak 5. Ning nek anak 5 durung mesti iso ngepenakno wong tuwa siji. Lho ora mesti. Aku paling ora wis iso menakno kowe. Lah kowe iso menakno aku? Lho aku yo jelas wis menakno kowe ae sing ra krasa kok. Lho, sik ah. Lho kowe tek muni-muni kowe wis menakno aku ora krasa? Lho kowe iku ora krasa, aku wis menakno kowe wis culik kae kowe ora krasa. Kapan le? Lho lagi bakalan aku wae. Wis ngepenakno kowe lho. Bakalan anak iku wis ngepenakno kowe. Nggih mboten Pak, guyu lho. Siap. Buke tek melok guyu iku ndak. Sik tembung emang biyen lagi bakalane aku iki wis kepenakno kowe. Ya apa ora? Ayo le. Oh, anak-anak ngene ora dipangan garangan. Lho omongane bakalane ndekne ngepenakno aku iku ancen yo. Heeh. Lah iya. Maksudnya iki ora perkara ngepenakno
tegese iso mapak-mapakno kowe iso mikir nasibem supaya uripe ku iso bahagia iku piye ora perkara kepenak mak ngono ku tok Lah ndara padha penake. ora genah blas Ning ndur panggung aja ngomong nek kowe Pak aku anakem. lho Ndur panggung wis beda cerita. duga-duga ya tata krama wong Jawa aja ngantek ninggalno kowe sapa aku sapa kudu ngerti Yo ngerti, aku yo ngerti. lho lah kene nek ngerti kudu iso mapakno kowe iki sapa aku sapa paling ora iso jen kinajen Lah aku sodik kowe kemet. lho lah Yo ya ngerti ya. lah kowe sapa aku sapa Lah aku sodik kowe kemet. Lali pikun kowe. Lho kowe takok aku sapa barang. maksudnya nek jroning keluarga kedudukane iki lho kedudukane Nek kowe sebagai apa aku sebagai apa nek ning ngisor Heeh. sebagai keluarga yo kowe Pak aku. lah nek nang dhuwur Aku anakem. iya aku pae Nek ning dhuwur yo wis gak Pak karo anak. lah apa Yo partner kerja. kanca nyambut gawe Kanca nyambut gawe kene iku wis sak paket. ngoten nggih Pak Lek Yo emet kemet. matur nuwun Pak Lek Yo padha-padha. Utang bayar ah. lho iku semalang rebut kok utang paribasane kowe karo aku ibarate kaya paketan wis sak paket Wis sak paket. Eh. Dompet iki apa blangkon padha. Klambi. Klambi padha, jarik padha. Heeh. Lah ya wis sak paket ibarate iso melengkapi satu sama lain lah. kaya ngantene Kaya ngantene. upama siji kurang siji iso apa nambahi Nambahi. saling menyempurnakan saling menutupi. kekurangane Lah iya. iya terus Ya, ibarate Heeh. awak dhewe kudu iso kaya pot bunga. kaya pot bunga Ya, aku iku bungane, lah aku kowe pote. oh Jadi iya bisa menyempurnakan satu sama lain. sak paket Sak paket. iya Ibarate kaya kebun binatang. kebun binatang Aku kebune, lah aku kowe binatange. Ya ora. berarti tunggale munyuk barang kae Ono aku kunyuk. ora masalah Ora masalah. sing penting iso saling menutupi saling melengkapi. iya iku nek kebun binatang Iya. iso ono Wis nek ono ae. apa Ibaratno kaya mobil ambulan. upama ambulan Mobil ambulan ki. Heeh. Aku mobil ambulane, lah aku kowe mayite. lho lah aku tek belas gak omanono sing apik iku ndak iya pare sak paket tok ya Sak paket. ibarate wong ingon-ingon sapi Kenapa? ana ikrak aku ikrake Ya kowe letonge. lho kowe kok tibane yo aja kok aku tok kowe lah yo entuk bagian Lah ikrak elik apa nek letong? Lah iya elik. aku ikrake kowe Kowe letonge. Aku gak usah melo. lho kok balik aku Aku tinggal ning omah lah. Wes ra genah genah. dongakno mantene piye dongam jajal tak rungokne Ya kaya liyane heeh muga-muga dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. amin Mugi-mugi diparingi keluarga ingkang adem ayem, tentrem jenjem langgeng ngantos tumekaning akhir. amin Mugi-mugi supat apa enggal-enggal supados enggal-enggal pinarengan putra supados bapak pupuh keluarganipun. amin Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang lancar barokah blawah-blawah turah-turah. amin Sepindah malah ingkang dipun hormati Bapak Angkasa Ibu Pertiwi Bajeng lawan kuda mugi-mugi kajate ingkang ngamugati saya sak Amin. ngajeng saha sak wingkingipun. amin Sepindah malah ingkang dipun hormati dinten 7 pekenan gangsal pun dinten nikit wau kopine dereng medal-medal. kowe aja amuk bu kowe gebyur karo kocan bocah desa Bapak ke Ibu. Oh, wah aku urung entuk. oh kowe kuwasa ulane dadi ketoprak iki sing sregep Sregep piye? dagelan setengah menyang setengah loro engko je mendak-mendek teko kene setengah telu kopi metu kowe ya ora roh Lah aku saya cari pandit dhewe. wah iku iso ya semoga-moga lancar sembarang dengae Amin. ya bapake ya mantene somben ki ya Amin. nggone bangun bebrayan ayo iki lakone isih dawu Lakone apa, Pak? wah biasane lakone iki ngantek magrib Tenang. lho iya Lakon iki apa mau? wah alah becak amot apa kae tukang becak Apa? ape raup biasane ketoprak ngancik surup lakon iki ngono mulane ayo kowe jajal nyanyi apa-apa Nyanyi. heeh
sak lagu kok sak gongan ae ora masalah. Iya iya iya. Ayo Mas. Apa? Lilo ya, wis ayo. Lilo. Bawa diwatiri lilo. Nganggo oh, original ya. Oke, siap. Nah. Dadi wong iki sing ikhlas sing lilo. Diparingi apa iki nek ikhlas atine, lilo legowo atine insyaallah ya barokah. Sumpah janji ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah nyanding priya liya ora nyono ora ngira kerja bareng Sone apa le? Sone? SL Audio. Hah? SL Audio. SL Audio. Sing bagian kinceng jenenge apa? Apa wis ora kelingan sumpah janjimu marang aku asinan sen lintang rembulan ajarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti
sampun katur saking anak kula Sudik. Yuk, Le. Kripik gedang, kripik telo sithik edang padha rata. Jenenge pasugatan ketoprak ya lakon, ya lagon, ya guyon. Ya toh? Ya. Lakone kudu kecekel, kudu ngantek tutup, guyone raketan sithik wis diaturno, ya toh? Emang lagone ya wis diaturno. Ayo, mbokno kekurangane nyuwun pangapura sing sakake. Keluargane Bapak Bianto sumrambah para tamu undangan. Lho, dalah kendaraan